Ada yang sama kayak aku nggak? Ngelihat dengan mata kepala sendiri orang yang menganiaya kita, yang Izin setis ya Mbak. Bener kata Mbak. Bahkan kapan hari aku sharing-sharing ambek wong rodok sepuh yo. Apa oto Pak, jaman biyen iki ndalek awake dhewe nglarani atine wong, balesane ku suwe ngono lho. Lalek saiki awake dhewe disakiti orang, tapi ono kaikhlase awake dhewe langsung diganjar ambek Gusti Allah. Ya karena jarine wong tuwek wong sepuh iku mau ya ngomong ngene. Ya karena awakmu biyen iki kan nandur pencit, kan durung uwo. Lah saiki kan seiring berjalannya waktu uwit iku mau wis uwo. Lah kan awakmu karek metik. Lah seperti itulah contoh kasusnya. Lah yang aku alamin kapan hari kan aku mari gegeran masalah listrik kan mosok listrik sak petak entek meh 400 punjul kan Kak. Lumrah to. Akhirnya eker aku yo ambek tukang tarik iku mau. Eker dia sempat kalah, ada kata-kata mengusir aku teko kuno lah kan kontrakku kan si ono ngono lho. Terus let beberapa minggu kemudian aku diinfo ambek wong daerah kuno iku pedae ilang rek dicolong maling. Astagfirullahaladzim. Wes ya kan itulah definisi terlalu menyakiti wong wong cilik ngene iki. Asli ini kan padha wong cilik tapi awakmu kok mentolong ngono lho. Dinego lah baik-baik. Pasti ada titik temunya, nggak wajar lek listrikku petak entek 400 punjul ngono lho, iya gak sih? Akhirnya yo keluarlah unek-unek yang gak enak di hatiku ya wis. Entah gimana caranya Tuhan yo membalasnya yo. Akhirnya yo wallahu alam yo, hanya Tuhan yang tahu. Pedae ilang dijupuk maling wis ngono ae intine. Makane pesene ku opo donyane wis tuwek aku bolak-balik pesen ngene donyane wis tuwek ojo dadi wong jahat ojo jahat-jahat ambek wong liya wis ngono ae lho. Kecuali kalau awakmu merasa benar gak popo awakmu koar-koar apa jenenge membela dirimu ngono. Lah tapi kan lek salah ya ojo meneng wae ngono lho wong awakmu salah kate piye maneh ngono lho. Ya wis ngono ku mau ae pelajarane. Ayo dadi wong apik, belajar dadi wong apik. Lek umpamane awakmu katene ngomong wedi nglarani atine wong liya, ya ojo ngomong, wis meneng wae lho luwih apik. Wis ngono ae sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.